Siki mama kenyong sing biasane tak celuki mama kek siki wis ora gelem diceluk mama kek maning biasane ya nyong boleh nyeluk mama kek terus mama kenyong tak akal kesel stop nyeluk mama kek sya celuk bunda aku pinginane ya diseri kondangan karo mama kek Enyong bilang kakunya suka ngubur nganti misal wih klambine jan simen-simen ini bul si momen terus nong jadi ngerti bedanya wong sugih karo wong ora duwe ketemu apa jajal salah sekali mangane pengen ngerti tak didokna ya nek wong sugih yo piring dan sega sakjane sepetir tapi terus kuku jangan karo aku gelas lah mamake nyong pas jod mangan ya lho awalnya bener jod sega jod kuku jod